menika kita ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah sugeng pepanggihan malih kaliyan paguyuban senilangan tayub ingkang badhe kalampahan ananging saderengipun kula matur sumangga kita tansah manjataken rasa puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Dirma popularan panjenengan tansah pinaringan slamet rahayu widodonir ing sambikala. Saengga saged angkrawi wonten ing panti pagelaran dalu menika boten ketanpen. Kawula nilaki gunging panuwun ingkang tanpa pepindha dhumateng ngarsanipun Bapak Muspika. Bapak Kapolsek dalam Bapak Koramil Kecamatan Kedungadem ingkang tubuh dahat kinurmatan. Semanten ugi kawula nilaki gunging panuwun ingkang tanpa pamit dhumateng ngarsanipun Bapak Lurah Bapak Pamong Pangbating Praja sesepuh tuwin pinisepuh warga dusun Kepoh Kidul sakukubanipun. Wabil khusus kalau ngaturaken sembah sungkem kujuk dhumateng panjenenganipun Pepunden Bojonegoro inggih menika panjenenganipun Bapak Bupati Bojonegoro Bapak Setyo Wahono ingkang tansah bagya mulya. Panungkalikan bilih agen kula jejer wonten ing mriki mboten ateges ngirangi rasa tata dukulan trapsila. Ananging tinagena dados tarangatur mawisulipun Bapak Kepala Desa Dusun Kepoh Kidul sakupanipun. Sepindah panjenenganipun Bapak Lurah ngaturaken pambagya wilujeng dhumateng rawuhipun para tamu para undangan darep kadang sutresna sekalian. Mbok bilih sareng panjenengan menika wonten papan panggenan saha dedhaharan ingkang kirang nuju prana dhumateng penggalihipun para tamu undangan. Panjenenganipun Pak Lurah nyuwun pangapunten ingkang sakadhanganipun para rawuh. Pun dene sarawuh panjenengan panjenengan menika kapure hayok seni merbang dados niat hajatipun Bapak Kepala Desa Sakmargo. Wondene hajatipun engkos pindah menika ngaturaken rasa sujud syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Wondene ingkang angka kalih menika sedekah bumi dusun Kepoh Kidul ing Pangajap. Mugi-mugi sasampunipun dipun sumrepi bumi Kepoh Kidul dadosa bumi kang gemah ripah loh jinawi toto titi tentrem subur kang sarwati nandun. Para rawuh kakung Swaputri ingkang setujan kinurmatan. Wondene sarawuh panjenengan dalu menika dipun-hibur dening seni kerawitan Marga Laras. Ingkang mijil saking Laladan Banjar Gondang Bluluk Lamongan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Bagus Haji Ratno kanthi pangedhangipun Raka Mas Bagus Haji Jairin dalah Sang Wiraswara panjenenganipun Dimas Bagus Sukri. Pun dene waranggana menika wonten sekawan cacahipun. Menika waranggana pilihan ayune lengit-lengit Lerkadya Widodari kang Ejawantah. Sedaya waranggana menika tasih wonten ing bangku pamulangan. Tercatat mahasiswi ternama di Indonesia. Ongkos pindah ingkang manggen sisih keren piyambak. Kono kidul. Kidul piyambak. Menika saking Universitas UGM semester 6 ingkang sesirih Mas Ayu Waryati. Wondene ingkang angka kalih menika ugi saking Universitas Indonesia ingkang sesirih Mas Ayu Husnul Khotimah. Wondene ingkang angka 3 menika tasih SMA.
Menika ingkang sestrene Mas Ayu Tuti Sri Susuki Gondawati. Wondene ingkang kos kawan menika tasih SMP. Ingkang sestrene Mas Ayu Ariyati. Wondene ingkang dapur pramugari dalem menika wonten kalih cacahipun. Monggo swidah kadang kala piyantunipun gagah pideksa brenggose ndlamprang lir kadya bintang film Rano Karno. Menika ingkang sesilih Raka Mas Bagus Wahab. Wondene kawula nami kula pun Gento saking Kunci Kecamatan Dander Kabupaten Bojonegoro. Wondene pagelaran rangantayub dalem mriku sineng kuyung sensitif kang gumlegar lir kadya gluduk mangsa kesang ingkang katelah Heri Wijaya mijil saking Sayun Ngimbang Lamongan. Wondene syuting kasta dening kru Salma video syuting ingkang mijil saking Laladan Kedung Adem pramila sampun titiwan sinten laksana kawula sagutra ingkang badhe atur sekar Kang Rino C Gongso sinari kridaning Astagfir Pratunggas monggo kita tansah ndherekaken pesan sedalu natas nuwun kawula nuwun matur nuwun. Nuwun para rawuh kakung sumaputri ingkang sedaya kinurmatan arsa jekaripun sang widodari tumuju wonten ing sasana pagelaran kairing beksan Seramat Sekar Sari. Bapak Bupati Nderek Serampat Warihati jroning suka ya Mas ya Mas sendan sendening pradangga
golop yen ketumbar logor ndek lemah dituturi gak pana turun
Jongo sing guri laki tok. Jongo sing guri laki tok.
batin setiamu ya Selendang biru. bapak-bapak ibu-ibu sing pirsa monggo to nderek selendang biru ngoten lho Ibuke lara untu ibuke. diulangi maneh ayo kurang apa sitok sing muni ya Ah, kene petuntungan sampai kaya ngene meruntus je kene yo dromos. baleni Karek lanyae berarti video. ya omong kaya sardan lho tetepan janjimu selendang biru
Jambu alas kembang kopi. Cih, kita kena perjuangan Mas Omek di Kabupaten Malaysia spesial ya. Mas Omek, teman penonton live streaming. Abah Suwati, Kalimantan Tengah, teman penonton. Awas, bokong ya, kalem, kalem bos, kalem bos. Kelingan manis esame terus kelingan rama kemuyune tresno lan kasih kasih sayange kapan bisa kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku dik aku wis kadung tresno dalem rasane ati yen ora kelakon aku melu duweni jambu alas kulite ijo sing tak gagas duwe bojo ada gula ada semut nek durung rondo aja direbut sumpah ing batin yen kula tak jadi kawin tekate ngati ora bakal lulugati sumpah wis janji harap sehidup semati senalar sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane senajan bilas tak enteni rondone ijo awe awe marah
sisane luwak kuwi amrane ngekemang ngeliyang iku pamriye aja wali karo aku senajan kula mboten melu besuke iling ana lelaki laman ambane saloka emane emang tansah damel cuma niki ambane kancana pamriye tanah samangya raja yen nganti lek mripate jarene namae rupita yen nganti tinggal wong siji mesoke wis mangsa ah so liler pilihanku mripat piro hemane Tresulistya ingkang warni yen katone hatiku Mresanono ya terima kasih Mas Anwar Satrio yang Surabaya ya ampun sekali buat Mas Omek yang ada di Malaysia sama penonton buat live streaming Pak Rina Kamba Lekam Gus Atuh J atuh mas Lara J pereh mas Pereh senajan to amung mestra tanda mata sing tak apa senajan amung sepele ngilingake kabeh lelapete
najan nate gawe gelap nyatane wong katone netra kalembet sabar tak simpen ana kamarku tempat sampai tiga kamar dadi sule orang siramo sakno tak simpen ana laciku liya waktu yen mbok tinggal lunga dak aku wis gak lunga saiki kerasan nang omah jemburu aku bingung kasar bingung mong sakumlang tobat yen rino nelangsa aduh dik suwe-suwe ya Kang Mas. Bali. Enggak bali tenan ya Kang Mas. Ya tenan kok gak bali piye. Ora citra. Mona tapi janji. Mong walingku tinggal lumo aku tanggapan aku bingung remuk sakayuyon yen rino telangsa
banting pun Bapak Indah Suki. Kapan tanggap gong mundur? Mas Ato Sadewa, Pak Rena, nah Bunda Rene Ren, delokan Ren. Sugeng Rawa Pak Ketut. Witeng kelapa kang makse modho ramane tak sayang karo nyambut gawe raden jroning saka kudu eling lan waspada ya tak sayang kakungku dhewe ya nduk jangkauri nimas jinggo sak umpama Wos pas dene kita guyub rokon akele ake tekad siji manung gawe bangsa kita kita ade dasar sar Ojo sila Kodo eling Bineka Tunggal Ika Warna-warna Pakewaran budaya Kabeh kutu bisa manunggal Bebasan negarane dadi santosa ya mas sing manis kakungku dhewe ayo sing rukun do nyambut gawe Mimiti sendarasa none pratangga ora butuh sing apa kae sing tak butuhno ya mung nyambut gawe Rama ya Rama ramane dhewe sing manis ayo matine janggawure nimas gosa apa-apa yen kita baliyo ngulon tresnamu tenan apa mung guyon ya mas salambar kodhonge kara weton
patut lamun sinoyo tanamre yang sokmo ali-ali emas kuningan ditresnani sarsaya kelingan Rama ya Rama ramane dhewe sing rukun nyambut gawe lali-lali wong tresno rapi salali jagung klopot rapi somatan tresnaku abot rawani ninggah ya mas sak lembar godhonge waruh tresnaku sabar ora bisa turu marati bangsa wangkusa lomo lodisa ora putus sing apa kae sing tak butuhno ya mong nyambut gawe ya tak sayang rino lan wengi sing rukun karo kancane sekar pisah pisang saji ning karya Bilih gedhe apa lukaku kene walu nang ati dadi marem marga gendinge walu senajan tugas susah ayo tetep guyur prayogane aja gampang nasu lamun nasu tumrap awak dadi koro yen sampean mas melu deres sapa yen kanggo kucing melu sing sayang ning ati dadi padang Margo gampang golek sandang lan pangan senadyan aku ngasusahku tetap sayang Gane job gampang beranan yen kabrengas uripe kok seram suara delok senajan wujud remong peksi
isi podang jenar iba bungaing rasaku nyanding bisa dadi ora kerasan keluyuran goleki tanda sing disayang nobeng-nobeng mitranggene goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman nyerang nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawah menclari ngapa kegoncengan tarintis saka tireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bekal atiku kagiwang liyang yen si podang antutut ati kebranak ora mendang atiku tansaya radang tak srenani sun pikat muluting bedog Sebisa lagi dengan zaman Mas Omek ya, yang ada di Malaysia. Malam Mas Omek, mat penonton live streaming saking Kepoh Kidul Kedung-Kedung.
mung sira sing tak tresnani Jawa Timur tak ubengi Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora geni nanging rahana sing ngerti Yang sayang sayang aku seribu sayang sayangku seribu sayang cinta ya cinta cintaku sejuta cinta aku sejuta cinta rindu aku juga rindu rinduku seratus rinduku seratus rindu Cahayu kenapa mas so kapan melo aku dodolan tahu iya ya aku gelem tau kadu ya wong bagus mbak enggal bali tali ya ya kula mung tansah ngenteni tobat sakno sakno cinta-cintaku cinta cintaku sejuta cinta gede dawa iku yo bawaanmu atas kaku iku yo gawanmu dalan siji sing dadi lewatanmu amok ngalah iku yo watakmu saben dina tansah gawe asik Gandeng renteng neng karo pasangane asik dulur ayo bolo yen goyang joget so sinawang iya katon rukune cerit iku sepur sing dadi harane sepur alat transportasi dalane digawe teko wesi mlayu banter uga ati-ati keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono cakno teko ngelingono sing mbok gawa para manungsa asik sing prayitna uga lan waspada keselamatan kanggo dadi jaga